Coba lagi. Marmut atau hamster lagi? Layu Rik. Rik. Aja Rik. Abi ya ya. Heeh. Aja dicatat lho sakitan iki sakitan iki lho saat. Balik. Lah kaya loro ngono, aja sitok. Ngerti tante lah, ngerti tante ini. Senyum. Tangannya mau ngono. Senyum ngerti tante. Wedi deh kak, saya. Oh, lah